Oh, ana Joko Lolo barang. Asik. Asik Cibubur bergoyang Mbak Siti. Bogor, Bogor. Ibu. Pati Suroso. Bos Marli. Bogor bergoyang. Diparani ngoyo-ngoyo. Jarene kok wis mangkat lunga. Sakit tonggo mana-mana. Dianteni ngoyo-ngoyo. Monggo Mas Sugeng. Mas Karjan. Mas Warso. Wis teko kono. Warna-warna bangga-bangga nadyan turun ketemu dhewe duka-duka panguse rena urung sakmene wae Mas Sugeng. Ayo. Mas. Mas. Mas Sugeng Mas. Bareng sapa? bangga tansah tuwa Ganti wegah. akan kesabaran nyatane nyumbang bangsane Chandra Pesona. diwarani Monggo bos kecil sekalian barisan. Mas Brono. kon wis tekan lunga dianteni ngoyo-ngoyo jarene kok wis teko kono warna-warna bangga-wane nadyan turun ketemu dhewe duka-duka panguse rena urung sakmene wae Ayo. Hae, Pak. Bablaske nopo, Pak Dewarso? Hae, Pak. Nah aku tak beberke wong lali ra kelingan. Wong lali ra kelingan. Ojo ngawi. Tresnane
Kaya wis pasrah mongso bodho wong mukti aja dimereni kabeh kuwi Gusti sing maringi bejane Lewong Pak Denarno. dewe muga-muga awet sewet selawase Lewong Mas. Dek anggota kene. Bos kecil. Tatile wong atiku nalikane pisanan ketemu wong ayu dadi lanjut Bodo ati rinten siang dalu Suwe nggonku ngenteni lewong ing ati kanan jampi Kadyo ati sawiji nadyan adotan warani Bos Ateng Nah gitu setor. Bayar. Yang tengah belum. Saiki gak oleh diutang. Enggak ada tuker-tukeran enak aja. Yo, Pak RT. Mas belum. Mas Mas Bos teman-temannya Aceh. umpul, Mas belum. Gak aku, emoh. Emoh sing kuwi. Iki Bos Agus, iki Bos Ateng. Nah, lah ngono. Lagune napa? Empun. Apa? Mau apa? Napa? Gak enek. Empun bar berarti. Bablas. Sabda
Terakhir ki apa? terakhir. Entekne sisan. Terakhir. Oh, wih digogong, digogong. Apa lah? Nggih, Bos Lah, emang Agus. ada lagunya. Ada juga nanti permintaan Joko Lelo. Nggih, Joko Lelo. Mas apa? Oh, Mas Bani, nggih. Iya. Mas Bani. Yuk monggo cabut. Cabut. Angkat. Monggo Mas Bani. Monggo. Mas Bani. Mas Bani. Tak bisa nindro Yo Solo. He ha he yo dalah be. Yo. Yo! Pak Diman, Bu Erni. Bu Erni, ayo Bu Erni. Ayo yo. Asik yo. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngejak ning pawang mangung. Nganti lingsir srengenge ono kini aku nunggu kowe. Solo. Oper tak esem rames. Yen tak telepon Sana, oke, kita samperin bersama-sama. Sikidau. Suwun Pak D, murah rezeki selalu. Kadung dandan kowe ora teko. Hae. Pak D, lah Mbak Melani udah hae aku kok belum Pak D. Ya Allah. Mbak kok udah nyolong start toh Mbak? Ya Allah. Tak ganti dulu Nek No. Kemana ya? Kemana? Aku ikut Pak D. Aku ikut. Assalamualaikum Pak D. Lah ini ada HE aku nggak dikasih Pak D di sana Pak D. Wah. Ya sama Pak D dulu Nek No HE-nya No. Ayo Pak D. Sama Pak D yang ini loh, Dek. Lah, iki Pak D. HE no Om. HE no Om. Ini Dek nggak Nela mulai loh, loh. Dek Nela. Udah aku loh, Pak. Waduh, udah mulai Sanes bro-bro ini. kula loh, Pak. Dek Udah Nela. mulai nih Mbak, udah mulai Mbak. Ini nggak dimulai ya Om Nah, kalau nggak jerung HE, ini Om. ki kandel ketok, Dek. Wes, keluar tante. Jan-jane kowe ning ngendi? Gelagatmu saja nyurigani. Atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Ayo Mbak, ganti Mbak. Kemana
adikku jadi cucuk Mari kita lampah. ke sini. Assalamualaikum Ibu Bapak Sarpatri. Jadi cucuk lampah wajan iki. Aduh, alhamdulillah. Ini kalau tadi kan Bapak, Ibu Ibu. Bapak nyawer ke sana, sekarang aku yang narik-narikin aja deh Asik. iurannya ini. Asik, asik. Aduh, narik HE kalau sebutannya ini, Bu. Ah, Bapak udah hilang, Bapak udah hilang. Ayo Bu, mau Siapa? nggak HE ini Siapa, Bu? Dek? Siapa, Dek? HE dulu dong Bu. Cucuk lampah los sih. Masa nungguin ngopi dulu Bu, setelah habis nanti waktunya Ibu. Ayo Bu, ayo Bu. Mana HE-nya nih Bu? Gak keluar ini Bu. Cantik kau Yo. ini Melekatmu saja nyuri nyari. Hae, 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 hae. Hatiku sujud. Kowe pancen karo wanita liya. Mbak Mel. Apa saya? Ini lagunya udah selesai, Ibu baru mau HE Mbak Mel. Wah, spesial buat Pak Dikunarto. Asik. Pesan moral bagi kadang-kadang ingkang wonten ing manca negara. Ngatos-ngatos yang jadi TKI Indonesia yang ada di luar negeri. Selamat siang, selamat menikmati Chandra Pesona Campur Sari Indonesia. Sayangku juga ya. eh. Pinten sing ngersake? Pundi? Mbak Narto. Ayo sini. Sini sayang. Pak Lelani konmu pamit lunga mung welingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni masuk TKI. Ngenteni balimu. Tak rewangi Tak rewangi. Ora titik waktu. kowe mulih sama tri bergoyang Malah ngarani ati. orang gowo Ora duwe nggawa duit, malah nggawa bayi. Sakit anake sapa Pak dik Narto. iki anake sapa Anake Pak Narto. aku isih Percaya. dik yen disawang tangga emoh nyawang Mas Doyo. aku wis emoh nampa ra kelingan janjimu semono yo Mas Prayit. Chandra Pesona Mas Doyo 19 bergoyang Mas Doyo ngantuk yo ben yo Mas Sayangku, ning luar negeri hati-hati lho. Cowok ceweke ngono ayu-ayu ya. Pak Jumadi Mbak Narto sayangku. tak lilani nggonmu pamit lunga mung welingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati Pak Jum kowe monggo Pak Jum yo
tangga emo nyawang aku wis emo nampa ra kelingan janjiku semono sembah nuwun Mas Doyo.